Mak klunting entuk telepon info mangan gratisan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya Cah, dino iki entuk telepon mangan gratis, mangan bakso Cah. Aku sing ditelepon yo gek gagendang moro ndang melok Andri mangan gratisan. Alhamdulillah bu guru TK entuk rezeki, dadi dibagi-bagi mangan gratisan kanggo bocah sekolahe. Dan ternyata aku yo melok entuk gratisan Cah. Lho, piye gak enak jajal. Wis entuk semangkok, ngracik dhewe bumbune. Walah, wis tak pokoke enak pol. Kira-kira niki kowe nak dikeki gratis gelem ora Cah? Barang di bakso ning bakule pentol, saiki golek nggon gawe mangane. Kowe sing ape njaluk kene-kene merapat njaluk bu guru dhewe lho ya. Wis entuk posisi nggon sing penak, ayo mangan. Lah ya isuk-isuk wis bar sarapan ke omah entuk telepon info mangan gratisan ya tetep sae. Rezeki kan tidak datang dua kali Cah. Hati-hati Cah, ses rodok panas damoni sik. Aku ora ngiming-imingi lho ya, kowe nek pengen ya mara dhewe. Matur suwun kanggo bu guru sing empun maringi. Tak lanjut aku sing mangan, kowe sing ndeloki ya Cah ya.